Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lil jalali rabbil izzah. Wassalatu wassalamu ala qurratil a'yun, sahibi syafa'ah, wa ala alihi al-ghurril kiramil bararah, wa ala ashabihi al-muntakhabin al-khiyarah. Amma ba'du. Lalu niki zikrul ghafilin ingkang rutin wonten Kabupaten Magetan sampun melampah kaping 3 wonten dalu niki ngepasi wonten wulan Maulidis Syafi'i, termasuk nopo alasan kula wau dipun awiti mau sholawat kaping Gangsalewu ambalan mimuti pembuktian rasa cinta terhadap Gusti Rasul saking para aulia inggih punika mau sholawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Lan niku sampun mongsal wangsul dipun dawuhaken kaliyan Gusti bilih nyegat wulan Maulidis Syafi'i ingkang paling leres inggih menika damel maos shalawat kaping 10.000 utawi 10.000 utawi 10.000 menawi kiat 10.000 inggih niku pembuktian rasa cinta terhadap Gusti Rasul kelawan sholawat ingkang mahdoh mulai beberapa tahun ingkang kala wingi kula biasaaken kula lebetaken sholawat ambalan kaping 10.000 dhateng acara-acara ingkang dhateng lebetipun wulan Maulid supados sholawat kula panjenengan iki sholawat ingkang estu-estu jelas, sholawat ingkang mahdoh. Mugi dados saestu nurunakan syafaat dhateng kula panjenengan sedaya. Termasuk wonten dawuh saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten tiyang ingkang remen ngagungaken khususipun dateng dino kelahiran bakal dipun jamin syafaat kalian Gusti Rasul minangka sholawat kaping 10.000 niku wau cara kula panjenengan ngegungaken Kanjeng Nabi damel cara sholawat bil jamaah terus doyo kedah sampun milai mengembalikan jiwa dateng amaliyahipun wali-wali kuno makuno demen kalian wirid ingkang mahdoh saniki-niki manggen dateng pondok Nurul Falah pondok Quran mugi-mugi barokah. Mugi-mugi lare-lare ingkang kasih belajar ngeremeni kalamullah saged ngangkat yang sepah wonten ing asaripun Allah. Nimuti dawuhipun Kiai Hamam Jazuli santri niku kedah dados santri kuno sing ahlul khidmah ngantos mustajab doa
Lan iku PR para santri terus bundi langsung untuk dibondok rotok-rotok sakti sakit dibentuk hati datang jenjang yang kita seh jauh panjang ngimuti keluarga ketah dipun bertanggung jawab akan datang kasa dipun Allah ketah bibit naluri saya sejak dini ngantos ajal akhir hayat pondok niku kedah dipun sinari kalian nurul Quran termasuk walaupun niku pondok kitab keranten sampun kathah pondok kitab nanging padha lali terus kados romo ki Ahmad Jazuli niku kita bengi alim alama terus singgih santer dan niku sing dereng ditiru Studio. Sesuai kalih harapanipun Gusmi bahwa saketo jamaah zikrul ghafilin niki panggenan lelenggahan sarasehane anak putu ingkang kaping akhir saketo nyangka sedoyo mbah-mbahipun mugi-mugi langgeng lestari datang daerah yang kan awam bab wirid kekurangan unsur amaliyah ingkang mahdoh kata sedikrul ghafilin mungkin-mungkin kalau panjangan ini ibu paringi langkung yakin dugi kalau wingi mungkin-mungkin benjing niku langkung yakin malih dugi saat niki sak niki sae benjing kedah langkung sae mugi dados pribadi ingkang kubul akhirah berkualitas toto mateng indallah kula kinten cekap semanten pidato niki anu kadang nggih ganjaran kadang nggih dosa kadang niku. Iya. Kula namung imut anu. Dewe Bu Gusmi Ugdal dateng acara semaan wonten Bandar Ploso bahwa ngomong kula buat pidato kok ngantek ati iki rumangsa wis dirungokne rumangsa dibutuhne niku malah ndadosaken tutkhirunal jahim iku dhewe pun Gusmi antos Gusmi ngeten hal-hal yang demikian kalau panjenengan saketo minggir-minggir Gusmi ngeten jangan menawa ngemut niku atus pidato niku nggih ancaman niku nggih berat ancaman niku nggih berat nggih mugi-mugi langgeng wonten mawon. Dipun paringi manah ingkang ikhlas. Kula panjenengan iki kalian wali-wali ingkang dipun fatihai wonten ing akhirat niku. Kula panjenengan saestu betah. Kula panjenengan saestu betah. Betah kandulan. Dugi wali-wali ingkang
sampun jelas-jelas Allah ridho lan remen. Mugi menika lah modal gesang kula panjenengan dunya wa akhiratan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, makaten megah acara zikrul ghafilin ing dalu menika sampun paripurna. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala, syafaatipun Rasulullah, karomahipun para auliya ingkang kita wasilai ing ajeng ing dalem acara zikrul ghafilin dalu menika. Dipun pangapunten ingkang kathah kula pilih wonten sarasian acara dalu menika wonten kekiranganipun sepisan malih sugeng ibadah, sugeng bekerja, sugeng ikhlas ing dalem kita beribadah. Mugi-mugi kita sedaya istiqomah ing dalem taat dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo pepanggihan kita pungkasi kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بابيله khususipun jamaah bapak-bapak ngersakaken saliman kalian khususipun monggo pinara ngajeng giliran mawon. Nyuwun ngapunten dumateng bapak-bapak para hadirin undangan saking tokoh masyarakat saking Ranting NU sekecamatan Poncol ugi takbir musola lan masjid mangke kasuwun tidak datang dalam amargi wonten rapah tamah pekaten dados kawontenan lan matur nuwun.